Iki gending liungan kalajengaken sadherma sampun kita kumatengaken saking seniman seniwati Payub Tulung Agung sinengguyung kalian kadang pengrawit Setyo Pradongo saking telatah Pagerwejo pimpinan Bapak Margup ugi rikalenggan mriku dipun live streaming kalian kadang kula ingkang saking telatang kesian Mas Guntring ingkang saking kesian pramila dumateng para kadang ingkang sak menika dene saged sowan dhateng dalemipun Pak Nur Widianto saged amirsani pagelaran Langat Tayub wonten ing siang menika kanthi ngetik channel YouTube Guntring Pro. Iki kula aturaken sugeng siang kadang-kadang ingkang saking Bono menika wonten Pak Harsono Atak saking telatah Tanggung Gunung, Pak Cis, Pak Jair, Pak Bin, Pak Budi Cangkik, Pak Util, sugeng pinarak sembahun rawuhipun. Ugi kadang-kadang saking telatah Pak Kirwojo wonten Mas Bro, Mas Trimo, Mak Deparni bakul sapi, Mas Winarto bakul sapi, Mas Genjot. Nggih, sugeng siang, sugeng pinarak. Semaduun rawuhipun. Ugi bola kanca saking Rejo Agung, Tapan sampun tumplek blek wonten dalipun ka Mas Wit Kasun Widiarto. Para sakit lenggah ingkang satu kenempatan sin gampang ing samangke sampun pinanci kawula sakutra seniman seniwati Tayub Tulung Agung murwakani pagelaran joget tayub wonten ing siang mereka pramilo kandi kangge hamur wakani pagelaran beksan tayub wonten siang mereka badhe kula aturaken wontenipun beksan gambyong ingkang katindakan dene ibu-ibu waranggono dumateng ibu waranggono monggo kalek sana setyo kasemanggaken dumateng kadang perkawit kados padatan saged ngungelaken gending kangge hangiringi beksan gambyong sumangga. Thank you.
Japutra
Goro Sake Hamilio Manung Sokang Nyoto Ingkang becik marta bate sarta kaweruh kang cuko kang ibadia syukur oleh wong sakulenggah ingkang tansah kebak ingkang mulya beksan gambyong kalajengaken serempek panglaran sampun wekmu kena paripurna ing samangke sampun pinanci penjaripun Kang Mas Nur Widianto sekalian ibu ngaturaken atur pambagi harjo iwadene wonten ing siang mereka ingkang pinercaya minangka duta talange basa saking penjaripun Kang Mas Widnur Dianto penjaripun Bapak Jani Guru saking Campur Darat dumateng penjaripun Bapak Jani Guru terus semangga wekdal saha panggenan kawula sumangkaaken karo gender unjukno para lenggah ingkang winantu sukara harjo
Ungling gongso hangiringi joget gambyong ingkang katindakaken para ibu-ibu woro anggono sampun paripurna pratandha beksa wirama tayub ing ari kalenggan siang punika enggal sobadhe kawiwitan wandene nuwun inggih saking kersanipun ingkang hamengku gati Bapak Wit Nur Dianto Sarimbit Garwo atur pambagya wilujeng dumateng para lenggah para tamu sami. Wandene nuwun inggih Bapak Wit Nur Dianto sekalian garwo ugi ingkang putra ingkang dipun wisuda dinten tetakanipun kawula aturi jengkar saking ari kalenggan tindak tumuju dumateng sasana pangandikan wandene ingkang dipun suwun jumeneng handampingi panjenenganipun ingkang minulya Bapak Kepala Desa Tapan Bapak Sekretaris Desa Tapan kasusul nyanipun Adimas Siswoyo pensiunan Sekretaris Desa Bapak Sahrianto utawi Bapak Sarianto anak Mas Jair Sastro Dimulyo anak Mas Suyoto Udin kasusul panjenenganipun anak Mas Nanang Kang Mas Gagu Prasetyo Bapak Bro Bapak Trimo Bapak Suparni Bakul Sapi ingkang mijil saking Kecamatan Pager Wojo ugi panjenenganipun Bapak-bapak Yulianto CS terima tamu ingkang agemanipun sami utawi seragam dumateng kadang pangrawit mangunglaken gongso kanthi gending puspawarna monggo Bapak ingkang asmanipun sampun kasebat enggal jengkar saking ari kalenggan ugi Bapak A.R. Mustopa kula wangsuli ugi nyanipun ingkang minulya Bapak Mustopa monggo kadang pangrawit bentukipun letter U jadi bene cukup waktune gambare saged dipun pundhut wandene ingkang pungkasan ingkang minulya Burusmini taksih dereng jumeneng enggal tindak dateng sasana pangandikan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh A'udzu billahi minas syaitonir rajim asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad
Qadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassholatu wassalamu ala anbiya amur salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ajma'in. La haula wala quwata illa billah ngali azim amma ba'du. Dumateng para lenggah sami, mbok bilih wonten ingkang boten hamilut, hamilut agami Islam. Kawula ngaturaken salam sejahtera. Wilujeng siang, rahayu ingkang pinanggih. Sampun dumugi mangsa kala, dumawah kodrat parikedah netepi darmaning asepuh. Mastuti ila-ila dawing para sepuh kina anggenira ami waha putra mahargya siwi. Kawula nuwun mugi keparengan nderek ngirangi wekdal sawatawis gempil kamardikan para lenggah para tamu sami senajan sakeca anggendika wawan pangandikan kegujengan mung hangrantos kados pundi cak lumampahing pagelaran Beksa Wirama Tayub ingkang kagelar ing ari kalenggan siang punika. Ngemban dawuh saking penyanyipun kadang muda Adimas Widnur Dianto Sarimbit Garwo ingkang ing ari kalenggan siang punika mboten tegel mboten keduga matur piyambak ing ngarsa andika sami awit rumaos bombong bembeng ing penggalih hampir sani rawing kadang mitra dase para tanggi tepalih menapa dene para tamu ingkang sampun pinarak lenggah hambala bar hangebaing terup bebasan kadya nyungkengno cagaing terup mila kawula ingkang kapiji sulih josilih sarira matur ing arsa paduka sami wondene saderengipun monggo sareng-sareng handika sami kawula dherekaken ngaturaken rasa syukur ingkang kekanthi puja miwah puji kojo ing ngarsa dalem zat ingkang maha agung Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring murah dumateng sedaya titahipun wujudipun kasugengan kawilujengan kabagas warasan wandene shalawat salam konjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ingkang pungkasan ingkang sampun paring pitedah paring conto dumateng para pendherekipun ingkang syafaatipun kita ajeng-ajeng ing benjang bilih sampun dumugi titi laksana yaumil kiamat dumateng para sesepuh para bini sepuh ingkang lebda ingkang roh ingkang pandes pinuji punji para pangemban pangembating praja satrianing negari ingkang hambek Pancasila ing budi minangka pandam-pandom pangayomanipun para kawula dasih ingkang pantes sinudarsana sambutan kata lumpen dumateng para kiai alim ulama santriwan santriwati anggenira tansah sesanding kalian kitab suci mung hangatah-atah sih kemurahan kawelasanipun ingkang murbeng dumati para lenggah ingkang minulya Adimas Nurdianto Sarimbit Garwo halantaran kawula ngaturaken wilujeng rawuh sugeng pinarak sugenging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur dumateng para tamu para lenggah sami
ingkang sampun kersa hangi klasaken wedal rawuh angrawuh ingkang dados undanganipun. Wondene wujud undangan uleman ingkang resmi. Saperangan mung lewat jawil ajejawilan inggawit saking manunggal kersa andika sami saged rawuh lan angrawuh kanthi suka tur raharjo. Para lenggah ingkang minulya, wosing gati wigato sing kersa handika sami kaaturan rawuh ing arilekal ngan siang nedipun suwun manunggal idi pangestu handika sami mugi katujokno anggenipun hamengku gati hamisuda dinten tetakanipun ingkang putra. Dados niki kajate yen cara desa ngicali sebel. Dadi sebele dilaki men penak oleh sekolah pinter nyambut gawe besok ben akeh hasile. Para lenggah ingkang minulya. Bapak Widnurdianto Saringgit Garwa nyuwun duka ingkang kathah dumateng para lenggah sami. Mbok bilih anggenipun nampi rawuh handika sedaya kirang jangkep, kirang kewes, kirang luwes, kirang grapyak, ugi kirang sumanak. Menapa dene atur ingkang awujud papan pinarak lenggah kirang priyogi, unjuan dedaharan kirang miraos, kirang edos, sedaya kahayaan titah sawantah. Mila sok didhawuhke pinisepuh kina budidayane menungsa ora bisa ngungkuli garise kang kawasa kalepatan ingkang boten kasengaja kalian Adimas Wit Sarimbit Garwa kula ingkang nyuwunaken agunging samudra pangaksama ingkang saageng-agengipun. Para lenggah ingkang minulya sengaja ing ari kalenggan siang punika para tamu, para lenggah sami kasuguh wujudipun seni budaya ala Kabupaten Tulungagung, Trenggalek, Kediri, Blitar. Wujudipun beksa Wirama Tayub. Wondene paragane wonten telu, ibu-ibu waranggana. Kok mek telung jinah tak itung. Kadang pangrawit ugi pramogari mbok bilih ketiga mangke wonten tuna dungkap anggenipun ngayahi pedamelan piyambak-piyambak kula ingkang nyunaken gunging samudra pangaksama ingkang saageng-agengipun. Para lenggah ingkang minulya minangka puput pepuntone ngatur bebasan damar mancung klambining klopo kula cupet semanten kemawon purwa madya wasana wonten tetale ngatur kawula ingkang nilar kalian bau sastra Jawi dumateng para sarjana pinter kersa ngegungaken ing pamengku sugeng siang sungak ngayahi suka parisuka ngantos saparipurnaning pahargyan ihdinas siratal mustaqim billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Sagung rawuh
ingkang tansah winengku ing kamulyan. Atur pambagyarjo sampun dipun aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Jani Guru. Pramila ing samangke sampun pinanci kawula sakutra hamurwakani wontenipun Jukit Tayub ing siang menika. Katuri kawuningan sadherekipun dumateng para bapak, para ibu, para kadang ingkang sambut rawuh wonten dalemipun Kang Mas Widnur Dianto. Ing samenika panjenenganipun pengurus saking Guyub Agung Tulungagung badhe anjumenengaken pramugari. Nggih menika kadang kula ingin saking winong panjenenganipun Kang Mas Sukirno Kasun. Pramila gegandhengan wonten rikalenggan menika penyasami dipun suwun idi pangestu mugi-mugi anggenipun jumeneng dados pramugari Kang Mas Sukirno tansah winantuing kaharjan. Lan dumateng panjenenganipun Bapak Sekdes Gamping monggo pekdal kula aturaken. Panjenenganipun Pak Sekdes Rejagung kasuwun tindak dateng sasana pagelaran saperlu nyerahaken wontenipun sampur minangka kangge misuda kadang kula Sukirno saking Winong Kalidawir. Mbak Desi, Bu Partini, kasuwun saha ing ati sawe gong diri. Monggo kadang pramugari kasuwun jumeneng wonten sak wingkingipun monggo Pak Carik. Dan niki nyuwun sewu Pak Du, niki wau wonten wisuda pramugari. Niki pramugari enggal mungkin menawi gedhok wonten kekeliruan pun ngantos dipun gujeng. Sak derengipun menika nyuwun sewu dumateng para ibu-ibu waranggana. Niki kula aturi jumeneng dateng mriki, mboten masalah letter U. Niki syaraté ngoten, niki sepakatan kalau wingi ngoten. Monggo Bu, monggo menghantarkan Bapak Sukirno anggenipun dados pramugari. Monggo sedanten mawon. Sami jumeneng letteripun U. Terus Bapak pramugari Pak Somin, Pak Raja, Pak Sujak monggo tengah jengipun ibu-ibu pramu anu waranggana. Monggo Pak Somin, Pak Raja. Bapak Kirno niki sebagai gedhok pertama mengke nyuwun ricik-ricik ala Malang. Monggo Pak Sukirno dateng riki, Pak Carik dateng riki, terus sinten sing beto sampur anak kuwedok Desi ayo. Mengke sampuripun jenengan paringaken Pak Carik, niki Pak Prawoto niki sebagai ketua Guyub Agung paguyupan Lengen Besan Tayub ingkan boten telatah Kabupaten Tulungagung. Mugi-mugi Tayub boten wilayah Kabupaten Tulungagung tansah ngrembaka jauh lebih baik sak derengipun Pak Prawoto dados ketua. Monggo dipun mulai. Monggo Pak dipun mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Pak Prawoto karo anak kuwedok Desi jenengan paringaken sampuripun mengke saking Pak Prawoto dipun paringaken Bapak Sukirno. Monggo suwun. Nggih, gedhok. Gedhok. Ricik. Tak tes nalimu kat mang keringatmu drodos kira. Monggo tepuk tangan dulur demi Bapak Sukirno pramugari enggal.
Jo, cuma dengan pramugari penyaripun Kang Mas Sukirno. Ih, mugi-mugi mangke sak sampunipun dados pramugari tansah sabar amanah wonten sak ngadhapipun tarub. Monggo dumateng ibu-ibu Arenggono, kula aturaken saged ngaturaken sampur dumateng para kadang-kadang mliginipun dumateng para trima tamu wonten ajeng Bu. Sampun ngantos wonten ingkang dober yen monggo menika sampuripun tigang dosa dados mangke kedah ngadep setunggal setunggal anjas moro are mame mas miraku you
pun kakang pamit pan lastro. Ngapunten keliwatan Mas Jan iki. Bento, saling ngemong kinemong. Seniman iku apike saling ngemong kinemong. Pomo sing ngeser rodok kliwat utawa kurang nggih digenepi ngoten. Monggo Bu Partini dipun lajengaken setunggal pupuh.